Nyep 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 nyep. Wah, kene aja mlebu. Bisa nang jero samurai. Iya kok nang jero yo lek tuku. Iya Dansel sih. Dansel iya. Pakai HP. Carene. Lah followermu iku tuku, jane cashback-e esuk 100.000. Iya lek harganya di atas 10 juta. Iya. HP-ne di atas 10 juta. Iya. Followerku cashback-nya 100.000. Iya. Terus? Awakmu, Hmm? wah, HP sing rego 15 juta. Terus? Cashback-e kene aku. Aku mau podo ya, aku apa lah kayak duit sampean 100.000 gak ngetokno 15 juta. Apa boleh ngetokno duit kabotan, mending tuku HP ae gaya awakmu cashback-e kene aku. Tambah ngetokno duit 15 juta aku. Nek sampean nek 100.000 tak kei ngono daripada aku ngetokno duit 15 juta. Kaya apa? Kalau apa-apa. Kalau apa teko aku? Ya berarti gak usah kei sampean. Bukan ono aji. Wis. Aku udan wis gak ngatur. Sih, entek ono kok.